bali menyang swargan tekan jaman mulih nang jaman kakang Semar aku swarga dari cari ya apa kakang Semar aku swarga no kakang le ora men iki engko kan Ata Gustus iya kowe anu melu bakul sate karo yang sapa tukang Reta itu siapa? Oh, Samsul. Waduh, mutul anak-anak cempet durung ngororo. Samsul bakul sate yang kurang modal. Bareng mau karo Darso kayaknya nyanggonku sapine jebule saras nggon aku. Aku wis mabok sate, aku wis tutup anggon urip aku swargano mo kowe iki mbok bali ora butuh wong itu anu butuhku jiran wong mangan iki penyuwarga iki nek karo jangkep aja sembrono aku ki widodari rebutan karo bojone aku ora butuh keluargane kowe kuwi entuk mudah di setan kaya ngono cari duka amarga kowe kuwi gak murah bener karo bojomu iya kakang aku wis kapok kaene ngopo kuwi anake kaya ngono kuwi kan selingkuh karo wong lanang liya kowe kuwi nek nganti tak baleni neh. Kowe jamu godhong lingga to? Iya, godhong lingga ki apa? Rabi tak wek-wek kowe kok. Kowe senenganmu karo tangga to? Aku swarga lho kakang. Kowe iki marpo rene ora butuh iki rumono. Swargamu besok nek iso ana lakon pundi Sraya sing iso wargane kowe kuwi yaiku ragine Pandhawa kang diarani Sadewa. Lah kepiye aku kowe sing sabar kowe menyang tanah Jawa lah ngopo kowe tokono ing Gunung Lawu ning aja nek bocah kuwalah enek sisih loretan lah piye engko nek ora nek bocah engko nek banjir kowe kelepan lho. Lah piye? Lah kok ana pangiyomane garwamu yo bojomu. Kowe kok bakal buat karo guru. Ning lantaran saka Sadewa. Lah pirang taun kakang yo sing sabar. Nek wis kowe dikudungi putihan kaya anakmu kuwi nek dhuwur dikudungi ngerso isih ngobos wae aku ora tanggung jawab.